Dari jalan itu mau coba sekian aja mau sisi karma itu kan bisa gawe bongbong rasa pengaruh. Boleh sangat pun bawa ke sana dengan diri. Saya tak tahu apa yang berlaku. Ini belajar pasal paruh kok sudah. Tapi atur mengenai usul paruh. Dari itu faktor tanpa ujian yang akan mengumumkan Ingsun tonggo pujo banget kuwi ingsun sira lho kok mawon kula dulu mongso kesekno ingsun kira tegese pangayoman ing dawat ing ingsun iki nopo sira matur ning sanipun mongso kesekno adoh-adoh saking katumenggungan Prambanan dugi mriki mung dikon ngeceh ngeten iki ra nggih. Paruh kula senajan to tiramu aduh papan durung sekokan katumenggungan Prambanan. Ning panguwasa tunggal nusane itu tegese sebono nusane itu. Sira iku ngatonake dharma bukti marang nek sira ngesro kaya ngono tegese sira lak sira ateges ora sedih dadi tumenggo menawa Jawa. Mboten ateges makaten niku wong jangkep-jangkepe wong miranut pun becik yo nyebut. Ngeten iku sesuk-esuk nek yo iso njamur jaba jero lho. Angket ta. Jadi terima mergo Sugiono. Kang maringi papan sing kaya ngene. Iki kraton Jawa iki. Wis topo dititun terus dina. Mergo Gusti kang akan dosa. Paling kita uga paling dicoba. Tidak merasa disuruh. Boten niku mau namung kinarya sesendotan minyak sepine swasana sing mung ampun jebut ngoten niku mawon. Nek jane kok iku senang ten mriki niki. Dan pancen ingsun iku buka marang sira. Mergo sira iku loro kraton Jawa. Abot saka Prambanan, somaning kraton Gresula. Terus aku rumangsa. Ingsun rumangsa. Apa dibaleni? Ah, nek boten niku wong kinarya bebuyon mawon. Kangge minyak sepine swasana. Iya iya. Boten ta, Bu? Iya iya. Dan akeh kang padha rohan, layak kok. Aku tak Aku boten bilang seperti akan jemek akan bagus itu. Mau ngarep dilaku lan coba. Sampai corona yang ngomong tegese terus jawab itu kok dina. Ora cuman campur-campur. Itu pada semua kok. Ini kok kamu apa ini? Kok yo karo kok yo kang pahan-pahan. Jadi pantas aku mikir lagi. Ning kamu salah satu jenis kamu mau sekolah. Kamu mau jodohan yang kantor, sego yang kantor, matur orang kesana. Kamu itu patungan. Akhir kan jadi paling sering suasana. Kan ini ngomong itu paling kan ada. Kamu kan esok foto. Sore pemekalipan. Sore foto. Esok pemekalipan. Silo daki-daki matur kesane. Niku lho jumbo karo suasana ingkang ing kraton Jawa. kon maring nek niku dipun pangan kula watur.
menawi to Gusti Pati sing peksa menika mboten dimaosi. Lah niku lak nggih mung barang sing ringkrah. Sawetawis wekdal kemantene enggak. Nek cara tembuhan saiki honeymoon bulan maju. Iki Gusti Pati ngono. Aku nyakali ana yo kok jowo menawi kula menika tumuli nyaketi dumateng kawulare wonten namung dalan Ya, Mbak. menawi aturipun para andhan niku mesti sing apik-apik sing elek mesti ora diaturke niku mesti ngoten iki sarta balik bisa waktu dengan mereka kok dapat dengan nembe teman-teman dadi ra boten sowan dipun kepanaken dipun panjenengan boten lagi jenengan boten ngetot lah niku sing kerja Bapak Iya Pak. Iya. Aku Kang Sandi ya kok dene. Cukup kakak itu. oke Kakak itu. Itu pada turbo malah dapat. Jadi jadi lagi tengah ketiga lah itu banter banget. Kudu aku ngomong, kudu aku ngomongane kudu kan bisa tarik pertemanan wong kan wong kok begitu. Aku ngomong sing kalau kan bisa lima pemain jati kapan yang sering jawab itu kalau lengkap dengan tumbal itu dan itu balik itu ini jawab itu putra kan orang mas pitung lengkung bulan sekop itu kan sekop itu prasetyane kaya para jaman daripun para wali. Kan enggak pakai nasi. Panggalane Kraton Jawa Tengah. Mripat sesanti. Pinangka dados kaya Lah mau dicelok-celok Pak sampun prasetya bilih badhe ningkataken kabetanipun negari tinimbang kapten baden utawi kapten badenipun. Ayo Wit. Dan iki numrape kula kangge Ini yang pengen sanggup kayu. di Nayaka sing di sing kok gawean ngoten niku. Tegese sapa kan bisa ngatonake begini sekalipun
bakal lompat ke sana menekan. Hati-hati lu. Orang main dulu batu. Sopo penjenengan menika nggih boten kraos. Syaratnya, kau penjenengan taksih wonten ing swasana temanten ingkang. Nek wonten raja mbetahaken dawuh pun para kayangka. Kok kaya dene ora peka. Kula sing nduk ampun kuwi aku. Sing nduk itu pemenengo. Itu kabeh pundi panjenengan kalau laporan menapa dumadagi kula kawula pinjang pisan pinjang sakit sonten menika kabeh pundi itu kenapa sedang itu buatan kamu kalau mereka kapasitas mau kan aku kudu dan jangan takut kok kan jadi aku pernah ngono aku bakal komar nanging ing penggaleng surga lawan toro mergo silang diterima Pak kula nggih wau jubah ten antawisipun lati lan makasi sumpah nalika dipun suda menapa paraga dalem menika nengenaken kabutan pun dari sinuran kapisan dan nanti bersupatnya akan dalem nggih tanggap sasmita ora sandakan dajari karo paruka ana pinter parukan sing dadi pak sudah biasa yang sinuan aku yang berperangkat untuk aku untuk yang sinuan yo Ringson kepala kaki, jadi silo Arab kan di komaran bulan itu, so pulang di mana? sampun dasar piyambakipun para sepuh utawi para nayaka wonten ing kraton Jawastina. Bilih pagebluk kayang kalih dumadi wonten ing Jawastina menika kedah tinunggalan wujudipun Mas Pitung Lempung Gumbala Seta Pitung Beluk. Lah niku rak sampun dados pun kawasa dening para pinter nalika dipakai menika tasih teman-teman dados mboten ngertos tunggalan menika. Kamangka menawi namung kula kados tunggaling raja tentu kemawon kula kados tunggal nek mboten saged menapa wae tunggal kula bilih pagebluk kayang kalih dumadi wonten ing Jawastina menika kedah tinunggalan wujudipun Mas Pitung Lempung Gumbala Seta Pitung Beluk. Lah niku rak sampun dados pun kawasa dening para pinter nalika dipakai menika tasih teman-teman dados mboten ngertos tunggalan menika. Kamangka menawi namung kula kados tunggaling raja tentu kemawon kula kados tunggal nek mboten saged menapa wae tunggal kula Amrawi kula kawasan kula lho niku. Ingkang gadhahi tanggel jawab kuya. Harus kok, iya pun orang calon
buka balong penjiran kita jadi kan di balong itu dipakai itu bisa bolong Nang ngomongin selingkuh di kolam ya. Ini aku sudah sering mati. Lagi aku aku ngendiko marang Bram. Dalaran aku kudu aku kadung kedudukan Tuhan yang tinggi jawab. Monggo sing jadi ya. Wis Gusti kang akal loro. Kawula ingsun kudu nampa panyeksa dening Gusti kang akal loro. Kan bisa kupas ditumbalik raja Jawa Timur. Ora yo mung kakek. Ning sing ingsun iku mandeg mayong nggon diramu manten ada. Apa sing kamu sakku? Kupas ditumbalik raja Jawa Timur. Kang atas mesti konfronto gula seko. Kalau nggak, terus sambung. Yang simbol bagian Respon kami akan muskap. Kerja akal ngakon ke dharma bukti parang ini. Sumpah binen tumbaling koco. Sampun untuk melakukan omongan dan kerja. Besok sore, bangun, bekal, tadi barangkali yang sedih Jawa. Ya jenglan siapa? Dan kesomalan keanggap itu bakal maju kita.
Thank you.
Bapak, iya. Kuatir pada masuk. Sing tak dewi apa? Kula menika dipun larat pemeriksaan kalian kamati dokter. Inggih menika iya. Kula dipun jakok. Malah lemeran. Kula nggambrekan. Yang sirat tidak jadi wajib di biro sirat tidak kalau Tidak ada. Mudah-mudahan aku. Tidak tahu Bapak. Iya. Kula mboten lepas. Kula mboten lepas Bapak. ning sirahmu ora meninggal kaya Mboten. Terus napa namung kadung. Kamu si Bapak Bapak. Iya. awon kados napa saya
tasik sang atau hukum tuh Lho nek kendaliku nek sing kandung ning kok tasik. Langit panjenengan kanan to. Amargi sing kandung niku ora siap panjenengan. Panjenengan kemutan kaya panjenengan kalau wonten ing wadon badhe bergatos kandung ora panjenengan. Lah ingkang nyedani sing kandung panjenengan. Sing kandung urip sakniki sing golek iki sampeyan. Nek kula sing kandung sampeyan dudu padewan wong tiga. Niku kula takon anak kula sakniki tepundi ya. Sinten dari sewu kalau wau wonten bisiking wonten podo wonten ngalak wonten kono wonten ditanggel asupun tasih bisa pun wonten waktu pun diluang semua tempat demo nanti macam kira kejawan deh Iki mantune sampan iku bali padhewan iki tanggul. Nek napa sing tanggul iku awet-awet meter apa padhewan boten. Lah wong paune nek juga nek sing tanggul wis dipanteni kok sarai sing tanggul. akan menol dengan apa kita suruh aku Ya. Panjang presari menika sinten ya? Ditanjung aku sudah kusuk dari bangmu ditanjung aku berlaku Materi sisi ani. Loh, di pengapalamu ditanjung aku kegongoting mana mergo dikak promo Terus nopo kedua materi sisi ani. ditanjung aku ndelok pengapal sing di pengapalamu ditanjung Gimana? Lek kecambung lalen. ayo aku nuntut gawe anakku Lunyu lunyu. Nek sandal jepit lunyu. Ananging Mas kula urung dados garwanipun panjenengan. Ananging kula gadah pinyuwunan. Menawi panjenengan saged mudahi silakrama kalian parupa kula purun dados garwa panjenengan. yo sing tanjung wis nek foto aku ndek pamit
Ora sampe suwen situ kok padang mantan kowe. Kamu sambut gayanipun gagal widan aku pengayo. Malah dinten menika Gusti Pati Sido Peksa badhe madosi panjenengan. Piye meneh? Lakon iki bakal lakon yen toh wis Siapa mau? Piye to? Bangsat keparat setan kowe. Kowe ngipati tumbalin korong kanggo patutun. Langsung nyatan jamak. Karena Sido Peksa. Yo, pancen tak akon. Ratu Jawa Setyo bakal mundut karo marang bojomu Sri Tanjung takon. Kowe mundut karo takon iki. Ora mungkin kalem. Waduh, cilaka. Piye iki? Aku iki cocok kamangka kanggo Nuwun pangapunten Gusti Pati. Nuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nggih, Iki budaya. Salam budaya. Salam budaya. Tepuk tangan. Salam budaya. Salam budaya. Tepuk tangan.